Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annyeonghaseyo. Sugeng pepanggihan malih kalih Bu Anis ana ing mata pelajaran bahasa Jawa. Ana ing kalodhangan iki Bu Anis arep share video pasinaon online babagan ukara langsung lan ukara ora langsung. Kira-kira apa ya ukara langsung lan ukara ora langsung iku? Kanggo bocah-bocahku MTS Muhammadiyah Bandar sing tak tresnani, ayo disimak video iki kanthi pungkasan lan kanthi permati. Yen wingi awake dhewe wis sinau babagan cerita cekak utawa cekak, saiki ayo sinau unsur basa ana ing cerkak. Di titik sangka jenise ukara-ukara ing teks cerkak dumadi sangka loro, yaiku ukara langsung lan ukara ora langsung. Ukara langsung. Apa lho tegese ukara langsung iku? Ukara langsung yaiku ukara sing diomongake dening wong kapisan. Maksude ukara sing jejere sing ngomong utawa wong kapisan sing ngomong. Dene tegese ukara yaiku kalimat. Tuladhane ukara langsung. Din, sajake kok lagi kabotan pikir, coba cerita nyang ibu, sapa ngerti ibu bisa bantu. Ngendikane ibu. Dadi ibu neng kene minangka wong kapisan sing ngendikan marang Dina. Ukara ora langsung yaiku ukara sing nirokake omongane wong liya. Tegese ukara sing ngomong utawa sing nyritakake iku wong ketelu. Tuladhane ukara ora langsung yaiku kandhane ibune yen Dina kabotan pikiran diutus cerita nyang ibune, sapa ngerti ibune bisa bantu. Dadi sing ngomong ana ing ukara iki dudu ibu lan dudu Dina, ananging wong sing ora ning jero cerita utawa diarani wong ketelu. Dadi pambedane ukara langsung lan ukara ora langsung iku yen sing dadi paraga utama utawa dadi jejere cerita, tegese ukara mau diarani ukara langsung. Yen paraga utama dadi lesane cerita, artine ukara mau diarani ukara ora langsung. Saiki tugasmu coba nggawe tuladha ukara langsung lan ukara ora langsung masing-masing 5 wae. Bocah-bocahku MTS Muhammadiyah Bandar sing tak tresnani, piye anggenke Bu Anis njlentrehke materi babagan ukara langsung lan ukara ora langsung iki? Kanggo bocah-bocahku sing durung mudeng, ora usah kuwatir. Materi iki wujude kan video. Bisa mbok bolen-baleni nang omah nganti HP-mu amoh. Pupute ngatur, sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.